Kene. Iki lho. Apa? Aja didak-didik. Lanang. Wani. Wani tenan. Yo. Oh, panci. Jus. Rotol. Oke, dan ini gali. Tangane. Kak. Kelek bebek. Kok sandal. Kecek. Ora jek. Jok ora. Wis kadung mapan. Ora senyum iki lho. Agane. Ora urus sak musuh ya, Pak. Bebas. Ora urus. Apa? Kelek bebek yo. Ora jek. Ilang lho ngene. Iki lho sosokan. Allah. Iki lho. Gaji aja. Tangan beti. Aduh. Jus. Rotol yo wis. Wis ngene sadel sobat. Kenapa? Ini. Rotol tangan. Amat. Ora apa-apa. Lho, ora ketang pesing. Yo, mampu kelek bebek amat. Kene. Aku lho ditingne, Pak. Iki lho sosokan. Kene. Iki. Kene. Bro, Pak. Cepro. Sokor. Oh, sok lagi. Mati bosok kowe. Syukur. Wis wis diingeti. Ben kene Pak. Ah kowe bokok-bokok. Syukur diingeti. Syukur kanca. Kowe yo kancane syukur. Wis rukun. Syukur mati lagi kowe. Bokok. Tuan rumah.
tak agak set. Lali kowe ya. Aku Citra. Iya. Menang mana sampeyan. Ora mlayu ora ngaran nututi. Alvin, blakong lho. Alvin lho. Benar. Nek umatan dandane dibluk-bluk. Biasane ora tau milik. Awake dhewe. Manut. Kowe sing maju. Hah? Tak kecek nang iki mamno. Butuh kene tampet-pet nang malah. Aku. Saboten ora makanane. Ayo. Kamu Pak, jenengan tukang Wijaya, Pak. Ya, tidak sih, ini dulu.
truk. Ya, boleh. Kene didelok dulu urung tangga-tangga. Didelok limbo. Sini wong kowe. Tenanan. Ora wayangan ana limbo. Ya. Ora wayangan ana limbo. Iki jenenge boe. Oh. Ayo. Buka lo. Anake semangat kene wis semangat. Wis dicawisi sego mangan. Kudu matur nuwun. Pentolane roe. Cuwili iki. Sosem ngono. Balungane kok kecaki.
Kebet. Saya tenang. Bersani sedaya para undangan Madwi. Nah, dari sini mau ya. Ya. Oke. Tenang lo. Masa tahu malah. Wes siap. Wes. Bangun tidur putar terus. Mancing. Mancing untuk mana? Bangun tidur putar terus. Mandi. Mandi mancing. Oh, ini. Bak mandi ku mancing oh. Mandi terus mancing. Ya. Tidak lupa menggosok. Panci. Waduh. Tidak lupa menggosok gigi. Gigi. Habis mandi, ku tolong. Kebonem. Apa? Kebo. Kebok. Ya. Kebok mana? Wah, ayo. Nyanyi lagi. Sini lo. Kamu dari Pak Dwi. Aturan kostum kewan iburi akeh. Lho kek nganggo ngene nganggo apa? Lembok. Iki aja sing sini. Alvina. Aja sing sini. Sopo? Api. Yo, Lah iki sing dikono yo. Api lek. lho Alvin kok mentoloman ngene lho kok dikokno. Ya masa ngene iki kok ya sampe. Alvin engko. Alah yo yo. Anane iki. Ayo lagi. Ada. Biasanya aneh. Tak jolek. Beto iki. Sing dadi sapa iki? Piye? Mercane orang muni. Mercane orang muni. Ngobrol iku. Lah boleh dor, aku yo mati lah. Sing dor iku ora dore. Lah apa? Iki lho. Ro, ayo balani. Balani. Yo. Masya Allah, awake nyegero ngono.
dor. Ojo mung kaijenan kowe. Di wadya balaku. Ora sah golek wadya balaku. Wong cukup aku. Ayo. Ojo lupa-lupa ae. Isih mbok bacotke, tak bacotke. Mbok bacotke, tak bacotke. Oi jen tak sonda tak untal malang. Ayo, bukeno, ayo, bukeno nih, Pak.